Iki penyanyi tato. RK Musik. Radio mriki, Pak. Nah. Nyata. Najan aku bocah gunung coba ngedu nunggu ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku muga-muga aja nganti gawe kerja ngodi nongo pina-pina ing rupida alah ya mas lima. Mau kaya ngono? Nyenengke aku ta? Makasih. Apa kowe ra kelingan musik. Wih, lek. Masukin ya. Najan bocah gunung coba ngedu nunggu ora susah kate nganggo bingung yen to pancen Iki sone apa ta, Mas? Sone. Heeh. Gojes audio. Jan puinek iya. Jan elok tenan no, Sone. Puinuk tenan ya Mas ya. Son cilik penak koyo ngene nek Lah ya sik cilike penak saya sik gede. Sik gede malah sesak mlebu sedeng. Ah. Yo. Ayo.
Apa kok Yo.